Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd, faqad wasal mutakun. Alhamdulillah, Bapak-bapak, kita ketemu lagi. Mudah-mudahan pertemuan kita dalam mengkaji Al-Quran ini menjadikan kita semuanya bahagia mulai dari dunia sampai di akhirat nanti. Sekarang saya akan menjelaskan surat Al-Bayyinah, yaitu surat ke-98. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Lam yakunil ladina kafaru min ahlil kitabi wal musyrikina munfakina hatta ta'tiyahumul bayyinah. Tidak ada orang-orang kafir dari ahli kitab. Minnya itu min bayaniyah kalau kawaidul lugha. Jadi orang kafir itu ono teko Islam ono. Ada orang kafir itu ahli kitab. Wong Islam kalau iman sebagian, kafir sebagian itu ya kafir. Malahan tegas ulaika humul kafiruna haqqo. Surat An-Nisa ayat 150 151. Nah, sekarang ini bahas wong kafir sing ahli kitab. Siapa orang kafir ahli kitab yang mempunyai kitab Taurat dan Injil? Itu di tafsir Jalalain diterangkan dengan jelas. Kemudian dan orang-orang musyrik. Kalau yang terkenal dalam kitab orang musyrik itu orang yang menyembah berhala. Tapi kalau ahli kitab ini tidak nyembah berhala, tapi kafir. Makanya saya kadang-kadang heran, seorang pinter, mungkin profesor, doktor, ndak oleh ngafirno wong. Apalagi ngafirno ahli kitab. Ini yang dawuh kafir itu Allah, bukan saya. Saya hanya menerangkan saja. Sampai-sampai ngarani wong kafir ndak gelem, tapi ngarani ini non muslim. Saya juga bingung. Orang pinter, apa mana pinter agama kok sampai duwe pendapat begitu, itu bagaimana? Wong Qur'ane muni ana surat Al-Kafirun. Maka kita ini gini, Pak. Ayo sisa umur kita ini dimantapkan terhadap Al-Qur'an. Mantep. Wong wis tuwek ndak mantep ambek Al-Qur'an dulu mau kemana? Wis. Dadi ana wong kafir teko Islam, ana wong kafir teko ahli kitab. Kemudian orang-orang musyrik tadi yang nyembah berhala-berhala tadi, ya toh, dia itu tidak bisa pisah, artinya rukun. Antara wong kafir ahli kitab karo wong musyrik rukun. Sing nyembah berhala, sing ndak nyembah berhala ndak pernah rukun. Bahkan gampang ngomong, jenenge wong kafir, pengen minum minuman, pengen judi, pengen berzina, ya wis rukun kabeh. Karena ndak ada yang ngalang-alangi, ndak ada yang menjelaskan. Nah, terus ditutup ayat ini hatta ta'tiyahumul bayyinah, kecuali atau sehingga datang pada mereka yaitu al-bayyinah. Al-bayyinah itu penjelasan. Kalau kita tidak mau coba tafsir hanya mek penjelasan saja. Penjelasan apa? Maksudnya adalah penjelasan hujah, dalil, pedoman yang jelas. Siapa hujah, dalil, pedoman yang jelas? Yakni wahya Muhammadun sallallahu alaihi wasallam, yaitu Nabi Muhammad. Nah, setelah Nabi Muhammad datang menjelaskan kepada umat, makanya ayat berikutnya Rasulun minallah. Al-Bayyinah itu ialah Rasul, utusan dari Allah. Siapa? Yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yatslu suhufam mutahharuh, Kang macakno ya si Rasul suhufan ing lembaran-lembaran mutahharah kang disucikan. Suwun, Pak, ya. Jadi setelah Nabi Muhammad datang, yaitu membacakan suhufah atau katakanlah ayat-ayat perintah dari Allah, itu akhirnya apa? Pecah belah. Pak, memahami Al-Quran hati-hati. Makanya kita ini kudu ngaji. Berarti yang memecah belah itu lek umat Islam. Berarti yang memecah belah itu kalau Nabi Muhammad. Tidak begitu. Maksudnya pada waktu itu gampang ngomong, makanya ono wong musyrik karo wong kafir rukun karena apa? Nah, orang-orang ahli kitab Taurat dan Injil itu juga kafir gitu loh, Pak. Lah, gampang ngomong wong musyrik jenenge wong musyrik ya kafir. Akhirnya rukun padha kafire. Setelah Nabi Muhammad datang menjelaskan nyembah berhala iku gak oleh loh. Hei wong sing manut Injil, sing manut Taurat, kamu hanya iman sebagian ndak boleh loh. Harus semuanya. Ndak boleh dipilih. Termasuk wong Islam, iman Quran ya semuanya, iman hadis ya semuanya yang sahih. Ojo dipilih, ndak boleh. Nah, bareng setelah begitu, terjelaskan begitu, fiha kutubun qayyimah. Di dalam Taurat dan Injil ini memang asalnya bahas Yahudi Nasrani. Karena waktu itu masih zaman Nabi Isa. Di dalam Taurat, di dalam Injil itu adalah ada hukum-hukum yang tertulis qayyimah dengan jelas, dengan tegak. Oh, minum minuman keras itu haram. Oh, judi itu haram. Oh, berzina itu haram. Ono gitu. Nah, disinilah akhirnya tadi kelompok tadi pecah. Kenapa kok pecah? Amanat ta'ifatun, iman sebagian, wa kafarot ta'ifatun. Nah, sing iman ngelompok iman, sing kafir musuh kafir. Ndak usah dikongkon, Pak. Jenenge wong kafir ku bersatu padha kafire. Iku ndak usah disuruh. Ya dilihat saja kalau mengatakan membahas satu undang-undang. Orang-orang yang kafir otomatis, lah wong Islam sing munafik ya mbolo wong kafir. Nah, sekarang nek wong Islam padha Islami ndak usah disuruh, otomatis wis rukun. Makanya sebenarnya orang Islam itu kalau sudah belajar sungguh-sungguh dengan Islam, ndak perlu diulang toleransi agama itu ndak perlu. Karena apa? Sudah dijelaskan di dalam Al-Quran. Nabi Muhammad lahir itu gampang ngomong menyiarkan itu wong Islam situ durung ono. Baru kemudian Sayyidina Abu Bakar Islam. Ya toh? Khadijah Islam, wong Umar aja asalnya juga ndak Islam. Diterangkan yang jelas. Nah, akhirnya pecah. Hati-hati, makanya goro-goro memecah umat ini adalah umat Islam. Hati-hati. Hati-hati. Setelah diterangkan, karepe apa? Diajak apik. Ojo sampai dolim, ngono lho. Ojo sampai mentang-mentang karena kuasa. Ojo mentang-mentang karena kaya, ojo mentang-mentang karena hebat, ojo. Semuanya itu ono aturane. Nah, ono aturannya. Diterangkan hukum-hukum yang jelas ya di dalam Taurat dan Injil itu. Nah. Wa ma tafarraqa maniki manafi, tidak berpecah belah. Wa ma tafarraqa, tidak berpecah belah, rukun kabeh mau ya, rukun. Alladzina utul kitab, sapa wong-wong sing dikeki kitab, yakni Taurat dan Injil, rukun menyatu ya, rukun menyatu. Kemudian illa mim ba'di ma ja'athumul bayyinah, kecuali setelah datang kepada mereka yaitu al-bayyinah. Tadi saya nerangkan ayat 1 ono al-bayyinah. Sekarang ayat keempat juga ada al-bayyinah. Penjelasan yang nyata, dalil hujah pedoman yang nyata. Siapa al-bayyinah itu? Ae yaitu. Huwa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Awil Quran atau Al-Quran jelas. Makanya begini, ustadz, kiai, ulama, mubalig, apa, habaib itu ndak oleh nerangkan abu-abu, itu ndak boleh. Lek memang haram ya haram, lek memang halal ya halal. Adapun orang berbuat dosa ya monggo. Adapun orang menentang ya monggo. Nanti mati minta pertanggung jawab, diminta pertanggung jawab sendiri-sendiri. Makanya hancurnya satu desa, hancurnya satu kampung, hancurnya sebuah negara bukan karena banyaknya orang yang maksiat. Bukan banyaknya orang-orang yang menentang Allah. Tapi apa? Orang kiai, ulama, habaib meneng. Ndak gelem amar ma'ruf nahi mungkar. Makanya hati-hati, Pak. Ini hati-hati. Wis, kita ini mati-mati oleh ngaji loh, Pak. Lah terus tidak ngaji terus ngerti dari mana? Ya, ngaji ya. Wis. Wong iku lek golek bondo, Pak, gak ono enteke. Cari duit itu gak ono enteke. Hati-hati, makanya perjuangkan Islam ini. Siapa yang perjuangkan Islam ini kalau tidak kita-kita ini, Pak? Sudahkah anak-anak kita kita ajak ngaji? Sudahkah istri atau keluarga kita kita ada ngaji? Harus kita ajak ngaji, Pak. Biar tahu, biar paham gitu ya. Utuh, tidak berpecah belah. Setelah datangnya Muhammad adalah jadi amanat ta'ifatun wa kafarat ta'ifatun. Tadi sudah saya terangkan. Loh, lek begitu berarti Muhammad itu pemecah belah. Enggak. Menunjukkan jalan yang benar itu gini loh. Ayo sekarang wong kafir. Maaf, kira-kira saja wong kafir. Kira-kira seneng gampang ngomong maneh wong kuat. Ya, wong kuat. Gampang ngomong wis kuat lah. Kayak apa? Kayak Tarsan atau kayak sapa nu kuat. Kayak Hulk umpamanya. Seneng bojone wong, senenge jebret. Arepe males ndak berani, ndak mampu. Nah, mungkin kalau males tak bunuh kamu, umpamanya gitu. Mau apa? Hah? Dulu zaman jahiliyah itu, orang-orang jahiliyah itu istrinya itu ndak ada yang istrinya gampang ngomong kurang teko 10 ngono gak ono, Pak. 10 ke atas. Lihat itu Al-Qur'an itu. Fankihu ma thaba lakum minan nisa'i masna wa tsulasa wa ruba. Akhirnya Nabi Muhammad datang diterangkan, "Hei, bojone aja likuran." Mungkin bojone wong wis kereng iki pegatan tak kei dhuwit wis tak rabine, mungkin gitu. Lek ngono sik tak rabine ngono sik ana pantese dirabi apa ngomong. Lah lek moro-moro disenengi ndak tak pateni kon. Hah? Mau apa? Lah ngono ki Islam datang menerangkan ngono iku ndak boleh. Sampai orang sudah keluarga, pernah keluarga, janda, dudo ataupun ya ndak janda ndak dudo kok sampai berzina harus dirajam. Dipendem sak gulu, dilempari batu sampai mati. Ndak boleh kasihan. Lah ini ngatur. Nabi Muhammad itu ngatur supaya tentrem apik, wong itu apik. Ngono karepe. Makanya hancurnya orang-orang kafir yang bersatu tadi adalah karena Islam datang. Kenapa Islam Sumatera, ya Islam Jawa, Islam Kalimantan, Islam mana itu Papua, Sulawesi kok rukun? Karena diatur atau diikat oleh la ilaha illallah. Kok ndak diikat oleh itu? Jangankan sa Indonesia, kita saat dunia ini, Pak, ndak boleh bertengkar. Harus rukun jadi satu. Wes, makanya kalau umpamanya mohon maaf, wong saat dunia aja Islam ini kita ini harus bersatu. Disinilah orang-orang yang anti Islam, yang tidak senang dengan Islam, berusaha sekuat tenaga, ya apa supaya wong Islam itu tidak bersatu, Pak. Saya itu lek mikir, sebenarnya di Indonesia ini kalau NU dan Muhammadiyah ngene rukun, sing dadi gubernur, sing dadi bupati sampai camat tuh wis kena wong loro tok iku, Pak. Artinya wong loro iku ya lek gak NU ya Muhammadiyah, sapa sing dadi pimpinane, sapa sing dadi wakile. Mesti Islam iku ngono. Gawe partai iku mestine ya ngono. Wis, saiki ayo rukun, sapa ya sing dadi sing apik iki ya wakil aku. Ngono, ora kok engkil-engkilan kabeh kepengin dadi presiden. Presiden lho mek sitok. Presiden itu hanya satu. Lalu kabeh dadi presiden terus piye? Wakil itu ya hanya satu, lek kabeh dadi wakil terus piye? Ya nyadari ngono lah. Wis, yang penting ngatur sing apik, aturan di negara kita harus dibuat bagaimana supaya sesuai dengan ketuhanan Yang Maha Esa. Kalau tidak sesuai bagaimana? Ya jangan dilakukan, ini amanah konstitusi gitu. Nah, karena wong Islam, ya ayo ngelakoni syariat Islam. Jangan lek cocok digawe, lek ndak cocok dibuang, aja ngono. Makanya jadi ulama, jadi ustadz, kiai, habaib itu abot. Abot. Besok lek mati akan jadi bertanggung jawab ndak karu-karuan. Wis. Bareng wis ngono, ya berpecah belah, sebagian iman, sebagian kafir. Terus ayat berikutnya, وما أمروا. Ini asline ayat, Pak, yang diperintah ke Yahudi Nasrani. Asline ayat, Pak, yang diperintah itu adalah orang-orang yang punya Taurat dan Injil. Lihat dengan tafsir-tafsir. Saya ini yang baca, saya bacain tafsir Jalalain. Ini tafsir yang terkenal di pondok-pondok pesantren. Biasanya saya pakai Ibnu Abbas, tapi ini saya pakai Jalalain. وما أمروا, dan tidak diperintah. Nah, tafsire orang ahli kitab tadi, yakni yang mempunyai kitab Taurat dan Injil tidak diperintah. إلا kecuali ليعبدوا الله supaya mengabdi kepada Allah. Jadi gak ono wong kitab Injil mengabdi kepada Isa itu gak ono. Mengabdi kepada Maryam gak ono. Mengabdinya kepada Allah Subhanahu wa taala. Iki dalile. Makanya mohon maaf, wong Islam itu anggap aja, anggap ndak sekolah SD, SMP, SMA, SK sampai perguruan tinggi, anggap ndak sekolah blas. Pokok belajar agama iki mempeng. Kepandaiane ngalah-ngalahno sing dokter, Pak. Ngalah-ngalahno profesor. Ndak percaya? Ndak percaya, Pak? Sik pinter dokter, sik pinter profesor, ayo dilacak. Kira-kira karo dokter saiki, profesor saiki, karo Yai Hasyim Asy'ari kira-kira pinter ndi? Karo Yai Ahmad Dahlan pinter ndi? Iki padha Indonesia nih. Sekarang ayo kita teliti dalam sejarah mana Nabi itu pernah sekolah ning madrasah aliyah, sanawiyah, jamiah, perguruan tinggi, pernah dengar? Nabi-nabi itu sekolah ning ndi? Panjenengan pernah dengar Pangeran Diponegoro itu belajar strategi perang di mana? Imam Bonjol Hasanuddin kemana belajarnya strategi perang? Di Al-Quran strategi perang itu ono, Pak. Lihat surat Al-Anfal. Sampai-sampai wong Islam itu lek kentekan senjata, gawe peluru entek pamane. Itu ono perintah, Pak. Makanya nenggone surat Al-Anfal ayat 2 itu ono begini. ولا قاتلوهم, awakmu ndak berperang, ndak mateni ini. ولكن الله يقتل, tapi Allah lah yang perang. وما رميت إذ رميت ولكن رمى. Ceritanya ngene. Wong Islam kentekan senjata ana mek debu. Nggone Arab kan terkenal padang debu, padang gurun pasir misalnya. Cukup ngambil debu dengan berdoa disawur-sawur nih kena meripate. Padahal sawur ini paling ya jaraknya 3 meter paling debu. Tapi sok ngeneki musuh yang jaraknya 100 meter, 200 meter. Bagaimana? Dalile وما رميت رميت رميت. Kamu ndak ngelempar, ولكن الله رمى. Sing lempar itu Allah. Jadi wong Islam itu strateginya luar biasa. Ya ikulah balik ning Imam Bonjol gone. Makanya kita ini dan di Islam itu sudah ada susunannya jelas. Bolo akeh itu belum tentu menang. Bolo sedikit belum tentu kalah. Pak, pertama perang Badar itu jadi gambaran. Wong Islam sepertiga 313. Wong Islam tiga, wong kafir tiga kali 1000. Persenjataan lengkap. Wong Islam 311, pedange mek 8, Pak. Hanya delapan. Untone mek 70, Pak. Wong kafir iku lengkap, untone 700. Pedange lengkap, panganane lengkap. Wong kafir gulung tikar, Pak. Wong kafir ngerti lek perang karo wong Islam mesti kalah, iku ngerti wong kafir. Makanya akhirnya begini, Islam lek diperangi luar biasa, dia akan ngetokne lah kaya biyen resolusi jihad kaya Hasyim Asy'ari kemerdekaan. Akhirnya apa? Dirusak. Teko kebudayaan, teko pemikiran, sembarang barang dirusak. Akhirnya ono mubalig sampai ya kepengin payu sambil joget-joget yang nduwure panggung, mubalig, Pak. Sampai mubalig nyanyi-nyanyi karo anak bokonge munyer-munyer ngono ya ono. Ya Allah. Astagfirullahaladzim. Saking kepengin golek duit. Pancen dadi mubalig ku abot. Makanya aja dadi mubalig profesional. Ngaji ini terbuka aja, Pak, ndak usah apa jenenge? Ndak usah sembunyi-sembunyi, blak-blakan. Dikei transport ditampani, ndak dikei ya ditampani. Maksudnya iku ngene, dikei atau tidak dikei ya kudu trimo. Memang ya wis ngono iku mubalig. Nah, lek gelem ngono apa? Dijamin oleh Allah. Kekayaannya dijamin. Coba golek ana kiai-kiai sing lurus, lebih-lebih kiai dulu. Ana kiai melarat itu. Yang lurus carian ya, Pak. Mungkin lek kiai ini gak lurus, ono, tapi lek kiai sing lurus, ono ceritanya. Karena apa? Sudah dicukupi Allah. Dari mana? Ndak tahu. Saya itu kadang lek angen-angen, Pak, mohon maaf. Saya bangun pesantren itu sekarang tanah itu mahal koyok ini. Ndak nyono, ndak ngiro saya bisa oleh tanah koyok ngono itu. Dari mana? Sekarang nek dihitung, gampang ngomong, moro-moro ono wong kei. Bangun ya ngono. Ndak pernah, Pak, njaluk-njaluk ndak pernah. Gampang ngomong ngekei diterima, ndak ya ndak apa-apa, wis ngono. Wis. Ayolah kita ini manut Islam ini. Tidak diperintah Yahudi Nasrani kecuali ibadah ambek Allah. Nah, ini ceritanya wong Yahudi Nasrani sing di kitab Injil. Mukhlisina, sing ikhlas. Gampang ngomong ojo berontak, ojo nyacat, ojo apa, perintah apa manut. Lahu krana Allah. Wis ngene murni. Nah, nok terus e. Ad-dina ing agamane iku murni. Agamane perintah apa? Ngene, Pak, orang kayak saya ini ngomong salah, ndak ngomong salah. Pak, wong Islam itu nggawe pakaian nutup aurat apik. Sekarang sing paling apik nutup aurat itu nggawe klambi apa? Gawe pakaian apa? Hah? Pakai pakaian apa, Pak? Putih. Apa ndak boleh pakaian selain putih? Boleh. Putih. Nah, sekarang pakaian itu diatur. Sing apik, sing disunahne putih. Makanya ayo, Pak, paling tidak dino Jumat. Dino Jumat diusahakan pakaian itu putih-putih. Diusahakan. Sarungnya putih, bajunya putih, kopiah putih. Nah, itu perintah agama. Bukan lek istighosah tok putih-putih, lek ndak istighosah gak putih-putih, aja ngono. Lek waktu umroh haji putih-putih, lek ndak aja. Panjenengan tahu kena apa mayit? Pak, ayo jujur. Pernah ada mayit dibungkus dengan kain kafannya itu hitam? Pernah tahu? Batik-batik. Pernah tahu? Nggak tahu. Bungkusnya apa? Hah? Kenapa kok putih? Hmm? Kenapa kok putih? Karena itulah yang diperintahkan Rasulullah sampai wong mati. Wong mati pun jane mbok bungkus masih kain ireng, kain batik, gak masalah toh. Kenapa kok kain putih? Perintah, Pak. Makanya saya tadi bilang, nah, mohon maaf, penjenengan mungkin neliti saya tuh ngaji ke sini, saya pakai baju lain-lain oke, ya kayak ngene iki putih, mungkin hitam, tapi tidak pernah, Pak, banyak warna. Nek coklat ya ngene iki, merah ya merah tua, nek ireng ya ireng bles. Nah, kaya ngene iki, lek iki putih ya putih bles, gak campur-campur. Nah, masalah pakaian silakan buka kitab Bulughul Maram, buka kitab Riyadhus Shalihin, jelas di sana. Abot, Pak, dadi mubalig ku abot. Ngene iki lek pamane takmir kene ndak setuju nerangno ngono, mubalig sing wingi iku lerenono ae. Gak apa-apa dilereni. Aku tetap ngaji, Mas, dilereni. Akeh tempat ngaji banyak. Wis. Dadi kongkon sing ikhlas artinya apa? Manut perintah apa? Manut. Ngono lho, Pak. Karena Jumat itu Sayyidul Ayyam. Ayo kita ngegungkan Sayyidul Ayyam. Bareng ngono ana teruse, Pak. Mau hunafa'a. Hunafa itu murni. Artinya ngelakoni Islam itu jangan berbau agama lain. Murni ya toh, tidak boleh berbau agama lain. Upamane berbau agama lain itu ini. Kita ini kan, saya ini kan wong Jawa, Pak. Wong Jawa itu wong iku lek sik cilik, sik cilik. Gampang ngomong lahir nek lahir. Dikapakne, Pak, lek wong Jawa? Lek wong desa daerah Tulungagung, Galek, Kediri, Blitar di Sepasari. Orang-orang tua ini pernah dengar di Sepasari? Oleh 5 dino dibancai sepasaran. Wis ngomong dibancakne tok ya. Oleh selapan dibancai. Selapan itu pirang dino? 35 atau 36, elingku 36. Dibahas selapani. Terus mari ngono 3 wulan ya dibancai. Oleh 7 wulan jenenge dipitoni. Lah, ngene iki wong Islam takon, apa ana ya perintahe 5 dinani, perintahe nyelapani, perintahe 3 wulani, perintahe mitoni? Genep setahun engko ya ngono dibancaki maneh, nyetauni. Loh, iya atau ndak iki saya ngomong ini? Hah? Oh, jadi ndak ngerti lah. Lek sing Jawa-Jawa mosok gak ngerti. Sekarang dulu, Pak, entah sekarang, dulu ono bayi lahir diakikahi dulu. Hah? Ndak ada, Pak. Bahkan wong kurban itu jarang dulu. Lah, ini mubalig, ustadz, kiai perlu jelaskan. Duit-duit sing kok nggih nyelapani, nggih mitoni, nggih ningkepi, nggih sepasaran, nggih mudhun lemah, nyetauni barang mau klumpukno dadi situk, tukokno wedhus, lek lanang diakikahi jarak seminggu, sepekan, lek lanang loro, lek wedok situk. Wedhuse oleh lanang, oleh wedok terserah. Diusahane sing apik, ndak ciri. Ana wong biyen nglakoni ngono? Jarang, Pak, ndak ada. Termasuk wong mati. Lek wong mati ku dipitung dinani, wong mati ku dipetang puluhi, wong mati di nyatusi, wong mati di mendaki, di nyewa, ndak karu-karuan. Wong biyen itu jarang wong desa iku kurban. Tapi lek mati, Pak, masih wong melarat iku dibelehno wedhus. Nek wong sugih dibelehno sapi. Dibelehno kebo. Pernah dengar mboten, Pak? Aja cocok ndak ero to, Pak. Iya ngono lho, enak ya. Sing jelas itu lho. Iki wong Jawa, mbok liyane Jawa karo. Tapi lek korban ndak pernah korban. Sehingga biyen zaman larang, panganan larang tahun 60-an, tahun 7 sampai 70, waduh, Pak, panganan larang. Lek enek wong mati ku sugih, Pak, seneng. Karena nanti oleh bacaan, oleh berkat. Ya toh, seneng. Terus ana. Iwak wedhus, ana iwak sapi barang niku. Wis nglakoni Islam, aja niru-niru agama lain. Iki dalile surat Al-Bayyinah ayat 5. Kudu bersih hanif, tidak boleh campur dengan agama lain. Ayo, Pak, di Surabaya penjenengan masih dengar wong kemantenan itu, wong Surabaya iku ngarep omah iku ana gedange, ana parine. Terus kemudian ana apa? Takir si ana ndak Surabaya, Pak? Eh? Ada, Pak, Keputran dodolan gedang barang, gedang payu, pari barang. Karepe apa niku? Panjenengan pernah tahu apa ya, tewel, kluwih, tahu jangan kluwih? Pak, tahu ya? Wong digawe bahkan sampai saiki wong desa, bahkan Surabaya barang, ndak wani lek kemanten atau digawe itu ninggal jangan kluwih. Karena berkeyakinan rezekine si jabang bayi, lek bayi ini lahir utawa kemanten ini, rezekine ben luwih-luwih. Ya atau enggak, Pak? Kalau ini menjadi keyakinan, Pak, ya toh? Lek ndak gawe jangan kluwih, gampang ngomong. Apa ya? Kualat atau nanti tertimpa apa musibah, gampang ngomong. Sirik, Pak, ini, Pak. Hati-hati. Hati-hati. Wis sing nom-nom, nah diteliti ngene. Kayak sekarang, nyuwun sewu. Anak wedok sekarang iku di kupinge dibolongi. Dikei suweng. Apa jenenge suweng? Apa? Anting-anting. Coba iki sing nom-nom iki, anake di ngonokne to ndak? Ana sing di ngonokne ndak? Sing nom-nom. Anake wedok ana sing dibolongi kupinge. Wonten nggih? Saiki takon, karepe apa? Apakah ngono iku ana perintah Islam to ndak? Ngono lho. Alhamdulillah, putu saya sekarang ini sudah 22 putu. Sing wedok akeh, sing lanang ya akeh. Satu pun ndak ada yang tindikan. Gampang ngomong, lek ana perintah kongkon nindik ya ditindik, lek gak ana ya gak ana. Sing ngono ae. Wedi, Pak, kula. Karena apa? Kita ini nglakoni agama Islam sing bersih, hunafa. Ya toh? Jadi bersih. Ini perintah agama. Makanya kita ini ayolah sebagian waktu itu untuk ibadah, sebagian waktu untuk kerja, sebagian waktu untuk keluarga. Nah, neng gone kene tafsire ala dini Ibrahim, koyo agama Ibrahim. Ya toh? Bersih, suci, ndak berbau agama lain. Nah, lek wis ngono, wa yuqimus shalah, nglakoni salat. Karena apa? As-sholatu liqa wa qiraatul Quran liqa wa ta'limul Quran liqa. Kita ini padha karo, Pak, lek ngaji Quran ini padha karo ketemu ambek Allah. Wong salat padha karo ketemu ambek Allah, dialog. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Makanya wong salat itu, maaf, lek anek wong salat cowopet buat apa maneh sampai tarweh 15 menit mari ngene kok. Wis ndak usah ngelokne wong ini ngaji. Aja ngono. Ya, aja gitu. Sampai-sampai nang kitab Faraidul Bahiyah iku ana ngene. Wong tarweh katakanlah 11 karo wong tarweh 23. Gampang ngomong pahalane akeh endi? Itu dibahas. Karena ana dalil ngene. Ma kana aksaro fi'lan kana aksaro fadlan. Yaitu apa saja yang banyak gerakannya berarti ya banyak pahalanya. Nah, sekarang lek gampang ngomong 23 karo 11, akeh 23. Berarti pahalane luwih akeh. Tapi nek salate 23 karo 11 iku suwi 23 11. Nah, pahalanya akeh sing 11, Pak. Makanya ini arepe Ramadan, ayo noto ati, wis aja lulukan perkara tarweh, wis capek wisan. Sing tarweh 23 tarweh, sing 11 11 do tarweh. Wong Islam mesti lek kepengin iso, kepengin pinter itu ngomongin ngene. Padha Islame, padha Tuhane, padha nabine, padha kitabe, kok ana tarweh 13, ana tarweh 11, ana tarweh 23, gimana? Kampung saya, Semolowaru itu, Pak, sak kampung, sak kelurahan, itu tarweh no 3. 11, 13, 23. Pernah imam 13 itu ngimami ning gone tarweh 11. Tanya, "Ini tarweh 13 apa 11?" "11, Pak." Wurung, ndak iso ngimami. Ono ngene. Coba. Mangkane ngene, kena apa wong padha Islami tarweh kok ngono, kok ngono, kok ngono iku ayo dikaji. Ojo ngomong ini, "Oh, lek 23 itu ahli sunnah, lek 11 atau 13 Wahabi." Ilmu apa ngene iki jenenge ilmu? Ndak iso, Pak. Padha karo mlanggeri masjid karo musola. Pak, apa bedane masjid karo musola? Beneran jane iso jawab, tapi ndak ngomong. Apa bedane masjid karo musola karo langgar? Ana ndak wong jawab ngene? "Lek masjid gawe Jumatan, lek langgar ndak." Ana wong jawab ngono? "Lek masjid itu gede, lek langgar iku cilik." Ana wong jawab gitu? Iya toh? Lah, jawab ngene gawe ilmu apa, Pak? Semua iku ana ilmune. Makanya maaf, ojo lulukan ya, noto ati. Ngaji hasilnya piye ya dilakoni. Makanya saya, karena saya ini bukan orang pinter, saya bukan orang alim, saya ngaji ndak wani kalau ndak nggawa kitab. Ini kitab, Pak, isine. Oh, kitab saya. Lek keterangan saya salah, panjenengan ngilingno saya, enak, kitabnya mending ini enak. Tapi lek saya ceramah, tok, ndak kontrol diri saya. Ngomong iso ngalor ngidul. Tapi lek ngene iki urut. Ayat iki ngene, ayat ngene. Lah, panjenengan pengen takon ya enak, pengen takon ya enak. Ada yang tanya? Tidak harus selesai. Waktu saya ngaji tidak harus selesai baru tanya, jangan. Di tengah-tengah ada bingung, mari diterangno, tidak jelas takon. Ya. Nah, jadi sholat itu adalah kita berhubungan sama Allah. Ya. Coba mau nih, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini. Ndonga, Pak. Ndonga kabeh. Attahiyatulillah wassalatu wathayyibat. Makanya enak. Tenang. Ya aja apa ya, cari perhatian disuwi-suwi ya aja, dipas ae. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika Allahumma ighfirli. Sami Allah liman hamidah. Ndak jadi suwi-suwi. Dipas pokoknya wis tumakninah. Ngono. Aja digawe-gawe, lek enek wong akeh ngimami enak digawe-gawe sampai ndak karu-karuan ya aja. Biasa ae. Nah, gitu ya. Itu jenenge sing kani bersih, gampang ngomong ikhlas ngono iku. Dadi ndak usah digawe-gawe, ya ndak usah-usah. Apalagi ndek pikiran ben diarani wong, wah, qorinya top, hebat, aja. Wa yu'tu zakat lan nekani zakat, bayar zakat. Jadi gini, Pak, alhamdulillah di kota Surabaya sudah dulu pernah sejak zaman wali kota Pak Bambang itu ono zakat profesional, istilahnya zakat profesi. Pegawai-pegawai itu zakat. Mari ngono berhenti. Nah, sekarang Pak Wali Kota Pak Eri ini wis zakat maneh, ono zakat maneh. Ya mudah-mudahan begitu seterusnya. Cocok nanti ganti wali kota ndak ono zakat, cocok ngono. Karena sumber ekonomi Islam itu diantaranya zakat. Entah kalau di angkatan saya tidak tahu aja apa ya ono diwajibkan zakat anu ya apa ini, tiap bayaran. Itu dikemas uangnya luar biasa. Wadzalika dinul qayyimah. Ayat 5, Pak, ditutup dengan kalimat wadzalika dinul qayyimah. Dzalika itu isim isyarah. Itu pomo digawe kasar kalimat ini. Eh, itu loh agama yang bener. Lek kamu wong Islam sik mbok campur-campur karo adat istiadat yang tidak diperintahkan Islam, sik tetep mbok lakoni, ngono iku ndak bener. Dadi sing bener iki murni lurus niru Allah dan Rasulnya. Wa dzalika dinul qayyimah. Itu agama yang bener. Nah, jadi gitu. Wes, lek ndak ngono berarti ndak bener. Sekarang penegasan. Pak, nun sewu. Penjenengan wani ndak ngomong bahwa wong kafir itu nanti mesti mlebu neraka? Kira-kira ana sing munggah swarga, nek wong kafir apik, ana wong Islam ndak apik, ngono ya ana. Ana wong Islam tapi medhit upamane. Zakat gak gelem, infak ya aras-arasen. Nah, wong kafir infake sregep upamane. Pertanyaannya, kira-kira wong kafir iku ana ndak sing munggah swarga? Ndak ada, Pak, nggih? Piye? Ayat ini ya. Wes. Kita tidak usah ragu-ragu. Gak ono ceritane wong kafir mlebu swarga, gak ono ceritane. Nggak ada ceritanya. Ayo bantahan umpamane. Tapi nek Allah akan masukkan surga, bisa kan? Sopo sing ngomong ndak bisa? Tapi innallaha la yukhliful mi'ad. Allah ndak akan mengingkari janjinya. Bukti nih, tak woconi saiki. Ini ayat Al-Qur'an, bukan buatan saya. Innalladzina kafaru, sak temene wong-wong kang kafir ya si wong-wong. Tak parani makna Jawa. Min ahlil kitabi, sangka ahli kitab Taurat dan Injil. Ini sih bahas Taurat, Yahudi, Nasrani. Wal musyrikina, lan wong musyrik-musyrik, fi nari jahanam. Lho, Pak, mlebu neraka. Apik kaya apa mlebu neraka? Nah, wong Islam lek ndak wani ngarani wong kafir iku mlebu neraka, jenenge nawaqidul Islam. Rusak Islamnya, Pak. Rusak. Makanya kita ini ngaji, Pak. Ayolah ngaji, paling ndak ya seminggu sepisan itu harus ngaji, Pak. Sepekan sekali. Ojo ndak ngaji blas. Penjenengan ndak ngaji ya mati. Ngaji ya mati, ngono lho, Pak. Mati-mati ya lek ngaji, ngono lho, Pak. Apa lek ndak ngaji terus ndak mati? Nah, Pak, finari jahanam. Ono terus, Pak. Khalidina fiha, kekal di dalamnya. Ndak iso munggah swarga, gak iso. Siji, lek wong Islam dosa. Maaf, wong Islam melakukan maksiat, judi, kemudian nyuri, kemudian minum, dipolne pisan sampai berzina barang. Tapi Islam tetap konsisten hanya ngelakoni ngono. Disiksa iya, tapi nanti ono harapan munggah swarga. Nah, sekarang kalau wong munafik piye? Wong munafik apal Quran, bathuke gosong, tapi munafik. Kenapa kok munafik? Ono pemimpin Islam ndak milih pemimpin Islam, sing dipilih pemimpin kafir. Pak, wong munafik itu lek mati, Pak, ndak oleh disolati, Pak. Coba. Penjenengan, aku wedi, aku ndak percaya nanti. Siapa sing nggawa HP? Eh, Pak, dibuka HP ini, Pak. Siapa sing nggawa HP? Mas, sampean nggawa HP ndak? Eh, HP ini buka. Al-Qur'an, buka. Surat At-Taubah. Ayat 84 diwaca artine saja. Artinya saja. Dan janganlah engkau Muhammad melaksanakan sholat untuk seseorang yang mati di hadapan mereka, orang-orang munafik, selama-lamanya. Wis, sebentar, sebentar. Luas gak jelas. Speaker selehno coba, ngomongnya sing banter coba. Kurang banter, wong lanang ngomong ngono piye. Dan janganlah engkau Muhammad, ngono lho. Dan janganlah engkau Muhammad melaksanakan sholat. Wes mandek. Eh, mandek. Muhammad, janganlah kamu menyolati di antara mereka. Mereka sopo? Lah, ngono jelas. Wong munafik iki piye? Gampang ngomong, lambene dobel, isuk dele, sore tempe. Ngomong iman karo Allah tapi nolak hukumnya Allah. Umpamane ngomong ini, "Aku ya Islam, tapi ndak mau dengan syariat Islam." Ngono iki lho, Pak. "Aku ya Islam tapi ndak mau pakaian syar'i." Ngono lho, Pak, pamane. Jelas nggih? Diterus nih. Loh, sik sik, mandek. Jangan nyolati, jangan mendoakan selama-lamanya. Tidak hanya sekali tok, selama-lamanya. Abada. Terus? Loh, temenan, jangan berdiri di kuburan, Pak. Tidak oleh. Quran lho, Pak, iku. Iku duduk dongenge Mbok Rondo Dadapan. Duduk dongenge Sangkuriang Sakti, bukan. Terus. Sesungguhnya mereka ingkar kepada Allah dan Rasulnya dan mereka mati dalam keadaan mati. Loh, Pak, ingkar pada Allah dan Rasulnya. Wong lek munafik, Pak, ndak iso munggah swarga. Dia yo kafir, dia yo ingkar. Dituambahi ben mantep, ben mantep. Surat An-Nisa ayat 151. An-Nisa 151. Artinya tok ya. Atau ngene, mulai 150. An-Nisa surat 4. Sesungguhnya orang-orang yang kafir kepada Allah dan Rasulnya dan bermaksud memperbedakan antara keimanan kepada Allah dan Rasulnya dengan mengatakan Wes, orang yang iman pada Allah dan Rasulnya dan membedakan, wah iku urusan, wah iku ngene, pakaian ngomong. Terus kami beriman kepada yang sebagian dari kami kafir terhadap sebagian yang lain serta bermaksud dengan perkataan itu Mandek. Kami beriman pada sebagian dan ngafiri sebagian. Jadi tidak kabeh, Pak. Lek cocok ya dipakai, lek tidak cocok ya tidak dipakai. Terus serta bermaksud dengan perkataan itu mengambil jalan tengah. Nah, jalan tengah. Islam itu pakai jalan tengah. Wasatiyah, tengah-tengah. Terus Di antara yang demikian iman atau kafir, mereka lah orang-orang yang kafir sebenar-benarnya. Loh, temenan, Pak. Iman sebagian, kafir sebagian. Itu merekalah yang kafir sebenarnya. Jadi iku mau kafir teko wong Islam. Lek iki mau pembicaraan iku kafir teko wong Yahudi Nasrani atau sing duwe kitab Taurat Injil. Lek iku kafir teko wong sing iman karo Quran. Wedi, Pak, ngaji ya. Karo keterangan ngono-ngono iku. Lah, iki lek wong ndak iman diomong ya lara ati iki. Mereka lah kafir yang sebenarnya. Terus ditutup wa a'tadna, terus Kami telah menyediakan untuk orang-orang yang kafir itu siksaan yang menghinakan. Tuh, coba disediakan azab yang luar biasa. Wis, saya kira ngaji ini ngono. Sing kurang jelas apa bertanya, monggo takon. Ojo ngrasani. Nggih. Singkat, jelas. Sebagai ulama saat ini sangat sulit kita, apa namanya, mempoi mereka yang munafik. Jadi untuk tidak bersolat pada saat ini gimana? Wis, pokoke ngene, keterangane ning nggon iku mau ya toh. Lek wong munafik lek mati ndak oleh salati, dosa malah. Ini perintah lho. Jangan Muhammad kamu nyolati selama-lamanya. Ono kata-kata abada. Wala tusalli ala ahadim minhum mata abadau wala taqum ala qabri. Dan ojo berdiri nang nggone kuburnya. Gampang ngomong, lek awakmu melok mendem, mari mendem ya wis mulya ngono lho. Ya apa? Takut, Pak, ya? Takut dong mboten, Pak? Takut, Pak. Saya sendiri juga takut. Makanya saya ngajar ngaji ini ngene iki, Pak, sebelum ngajar ini tak sinau dhisik. Wedi lek gak tak sinau nggo ya apa iki karepe ngene. Wis. Jadi wong kafir itu, Pak, selama-lamanya mlebu neraka, gak iso munggah swarga. Lah, tonton ning gone ayat liyane maneh, daerah iku mau. Innal munafikina fi darkil asfal. Neraka paling isor. Dadi wong kafir iki bancike undak-undakane wong munafik. Abot, Pak, munafik. Makanya saya itu kasihan terhadap orang-orang yang bully mek wong Islam. Sing ngelokne karo wong Islam, sing bantai padha wong Islam, kasihan. Ya, mudah-mudahanlah diberi petunjuk oleh Allah Subhanahu wa taala. Aduh. Monggo sing takon yang lain. Ndak oleh ngerasani dosa, ndak menyelesaikan masalah. Monggo. Bisa jam pinten, Pak? Oh, sliwat iki. Allah, ora meneng ae. Nggih, gitu aja, Pak, kalau tidak ada yang tanya. Ini mau Ramadan, tulung atine ditoto, Pak, nggih. Artinya ditoto itu kudu rukun padha karo Islami. Temenan rukun, sing NU NU, sing Muhammadiyah Muhammadiyah, sing LDI LDI, sing Salafi Salafi, yo wis pokoke sak karepmu. Sing penting Islam padha Islam, dulur. Sebab lek ndak rukun padha Islami, terakhir, Mas, pisan. Surat Ali Imran ayat 105, wacan. Ben wedi kok panjenengan. Ali Imran 105. Piye? Janganlah kamu menjadi seperti orang-orang yang bercerai-berai dan berselisih setelah sampai kepada mereka keterangan yang jelas. Wes, wong Islam, janganlah seperti orang yang bercerai-berai, yaitu Yahudi Nasrani, Pak. Berselisih terus, perkara beduk, perkara kunut, perkara tarweh, perkara zakat, perkara do ngelu, Pak. Saja ngono aja mikir. Sing 23 23 sing ikhlas, sing 11 11 sing ikhlas, sing 13 13 ya wis monggo. Wong iku dadi gurune ngono, ngajine ngono ana dasare. Aja ikiling-ikilan perkara zakat ku 3 kilo apa 3,5 kilo apa 2,5 kilo, pancet ngono tok mluwenok, Pak, saya, Pak. Terus lho, lek ndak rukun padha Islami, mangkane masuk apal Quran, bathuke gosong, tapi benci karo padha Islami, benci padha karo sak kanca padha Islami, gak iso mlebu swarga. Ya iku mau dalile. Wong mendapat siksa yang pedih iki mlebu neraka apa swarga? Nah, itu, Pak, kurang lebihnya, mohon maaf atas kekurangannya. Ditoto mau Ramadan, apa artinya puasa lek kita benci padha Islami? Rukun, apik, kuat, ngono lho, Pak. Itulah kurang lebihnya, mohon maaf. Subhanakallahumma rabbana bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.